keluyuran anggoleki sing tak sayang ning sih monggo wong ayu mobeng piteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi manien nganti liya kang nyayang leyang tak sawang mecok ning ngepak kegancangan tak rindik saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke ngalih pecokan elakahe tak suwun bojo ngeci podang kuning agawe pikirku komik sleret ireng tak sawang katon manisi iba bunga yen kelakon nyanding sliranti ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kebranan ora mandho atiku tansaya tetep tak sranani son pikat puluh ning bendo monggo ingkang pikantuk sepur kula aturi jengkar saking swasana palenggang dipun rantos mbak-mbake monggo bapak sawane omah wis ora keluyuran anggoleki sing ayo Pak Yati awan nganti bengi ning manien nganti liya kang nyayang tak sawang mencot ning ngepak kegancangan tak rindik saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elakahe tak suwun bojo ngeci podang kuning agawe pikirku komik sleret ireng tak sawang katon manisi ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kebranan ora mandho atiku tansaya gedrek tak sranani son pikat puluh ning bendo
matur sembah nuwun kunjuk